My name Petro. Hah? Reng. My name Petro Kantong Bolong. Jenggelong Jiwo. Tong-tong shot. My host in Karang Kaburutan. Excuse me, I want to ask gending sambel kemangi. Oh,
matur nuwun, thank you. Nah. Anggo cara Jawa wae saiki. Jek lho. Katur kanca-kanca Bandung Bondowoso. Estunipun dalu menika namung bedah buku utawi acara diskusi. Kula mendesak mbok ditambahi sithik wae wayangan sak anane. Kula SMS Kiai Bandung Bondowoso. Pripun ngeten niki? Saged mlampah. Terus kalian menika Pak Nardi sing sok teng Sanggar Bandung niku. Kula rembak dados dinten menika. Menika astunipun nyambet program-program rutin astunipun. Wiwit taun 2014 menawi dipun pirsani wonten YouTube Mbak Silestari, kanca-kanca Bandung menenten 1600. 1600 nggih. Lih. Mbok sarupa-rupane wong jenenge bisane mung mengkene. Ning ngatane ya ana sing membutuhkan. Ngeten. Terus termasuk acara malam hari ini mbok sak wujud-wujude ada orang gawe kok. Kula tunggu paminipun janturan, janturan Sohreb Doto Pitono. Kula utak atik dhewe meskipun structure grammar-e kleru, kula yakin. Terus mangke suluane dereng kula dereng saged damel. Terus lajeng kula damel terjemahan lagu-lagu niku enten 130 gangsal kula Inggris sedaya menawi buka teng YouTube lagu bahasa Inggris 135. Mangke mawon kita program bersama, kita Inggriskan sak rupa-rupane, termasuk malam hari ini nekat mawon Mbak, matur nuwun Inggrisnya apa Mbak Silestari kok tenan. Ini kok ya kula dipun kancane namung dinten menika lho Mbak, kok riyen-riyen mboten saged ndamel program-program sanesipun. Mbok bilih mugi-mugi berlanjut terus. Mbah sak rupa-rupane nggih, rupa-rupane. Kula utak-atik ning saged kula nggih ngaten niku wit janturan ya ngono kuwi, sulakane ya ngono kuwi, ora iso tambah-tambah sing apik nggo angel niku. Ternyata dalam berkesenian niku untuk bisa baik lama sekali. Gladek glidenge kula lali yen cakapan sanes wonten. Bisa niki nupit tokang. Kilo, kula hafal niku atus. Lah sing malah biayaan kula nuwun sewu kok pengen mugel mboten. Salah wau. Niku kalih niku juru syuting Mas Siget saking Trucuk, Trucuk saking daerah-daerah. Di Mas Trucuk Cetan, daerah Cetan niku kula sok teng Klaten ngedit bareng-bareng udan-udan. Dari 1600 niku perjuangan estu. Menika dikancani kali Sanggar Bandung Pak Tarjo barang niku Pak Pandoyo buka kathah Pak mawi lagu-lagu untuk TK, SD, SMP, SMA pun kathah. Bu Peni niku sejak awal ngancani nika Bu ngambil kalian Pak Kepala Dinas Dayan DIY zaman Dudah Serat Ulang Reh Wedotomo riyen nika tahun 2014. Ternyata itu dibutuhkan oleh orang Jawa berhubung saperangan sampun boten dipun waos meleh kalih para nem-nem. Lah menika kula dudah sak saged-saged kula nika kangge intermeso, kangge ngudoraos. Termasuk hari ini kok ingin ngubrah-ngubrah pewayangan orang, boten sama sekali, boten. Kula namung jangkepi nek jangkep cara diuwi malah jane malah elek janjane niku, apik Jawa. Ning kula pengen sekali saja rumuyen nate bahasa Indonesia Sohreb Doto Pitono manakah yang disebut negara Hastina itu nika janturan basa Indonesia pepak sak ngobong dupa kula niru Indonesia kula Inggriske lha niku gagrak enggal nika sekedar visi misi kita supaya tidak ada salah pengertian wong kula bab tabuhan nggih mboten pati malah betul sakit malah janjane medino yo latihan teng griya kula niku namung enten bondang kendang kalih kempul 6 gong suwuk kula tabuhan dhewe dipun bantu anak kula nek gelem kalih besengut nek gelem niku
Kula jane sok padu oleh anak bojo karo gamelan. Kok yo akeh ngancani ngono radio pae ra gelem lho niku lho. Niku nyata. Mun wangsul boleh anu Kanjeng Ratu Purwati. Prameswari ngestina sampun kondur bilih. Wong ingkang ngedum konsumsi. Eh, weh, isih ana Nyai Petruk. Sorry Nyai Petruk. Nggih anu menika piye-piye sok ngetri kula teng Pak Marsono berkali-kali niku tanpa niku kula mesti ketobah. Gong, candake kowe, Gong. Oh iya.